bos. Ini apa? La. La. Ini tihos. Tihos ini ya. Ini video paus. Oh, boleh paus sih kita. Kayak iki roh iki ma, matane ora mulatke kowe ma. Ini bobos. Kayak iki golek iki paus iki. Matane iki dulatke kok dituku meneh iki. Dhewe iki kok dituku meneh. Jual terus. Anake nanti anake tengko anak. Oke. Ya godong ini kan nunggu masak mama iki nya. Ini nang kene. Kene $6 iki lho.